syariate wis jelas. Di Al-Qur'an iku mang dituturno lek mati terputus dengan hubungan duniawine, tapi saat kita niki mati niku kan enten kalih ya. Takdire Allah ambek takdire dhewe. Oke. Lah ngoten takdire dhewe iku mang ngene tukaran ambek tanggoe akhire caruk padha matiye. Nah setelah mati ku mang tertolak sebagai Umat Kanjeng Nabi ya. umat Kanjeng Nabi karena mati di secara sengaja termasuk bunuh diri. Nah itu lek wedok bunuh diri penasaran iku mang sak benere ngetok tanggoe ngetok sapa wujude kaya kuntilanak. Kenyataane iku terdektrin kene iki mang apa ya sampai kaya kuntilanak lho Mas Wahid piye. Jadi doktrine kene mang medeni, ancene medeni wujude. Apa kon lho? Karena matine dheke bunuh diri. Berapa kali mati bunuh diri neng Allah itu ditolong, tapi lebih dari 3 kali sudah diterima. Mati bunuh diri kumang sehingga ada perwujudan yang keluar seperti kuntilanak. Nah kalau mati penasaran niku wau ibaratnya nggih mlampan apa ten dalan akhirnya diperkosa, dilukai. Niku perwujudannya beda malih lek wis luka. Jadi sumber bolong. Nah, itu enten penasarane goleki sing nglakoni ngoten, tapi di film-film nggih ngoten menika. Tapi lek kula diparingi pengalaman kali-kaline niku. Jadi dia penasaran metu kaya anu ngono padahal mboten napa. Goleki sing nglakoni niku wae. Lek kepanggih tiyang sing tanggane iman, dereke sing iman niku nek didonga cek nemu dalan sing bener. Lah niku Mas Wahid. Ya, lek diperkosa sampai luka dadi sumber polo. Niku karena penasaran. Lah lek mati caruk iku wong lanang biasa sing kaya ngono nglakoni tarung mati caruk akhirnya ya penasaran akhirnya dadi drangkong dadi nopo nika. Lah niku secara akal secara syariat mboten diterangaken lek mati ya mati, tapi kan mati niki terdasari. Lek mati krana Allah, mati krana lara, mati krana hake Allah ya nggih pecah biasa. Tapi niki wau sing kula terangaken kan bermasalah kabeh. Oh iya. Lah niku lek sampai mati caruk ngoten menika biasae lek maghrib medal dok-dok ten tangga-tanggoe. Dedek tangga-tanggoe. Asline pamitan njaluk dongakno sing nemu dalan sing bener. Krana iki mang matine caruk penasaran ngawur dok-doke akhire dijuluki dadi jerangkong dadi iko. Ha iku krana ngawur, tapi engko Allah maringi kewelasane wong Allah iku sayang makhluke. Engko didudukno dalan sing bener. Akhire nemu dulure mbok tanggoe mbok sapa sing iman nang Allah, mongko akhirnya nggih dituntun. Akhirnya kembali lagi kepada tempatnya nggih kubur-kuburan meniku wis mboten enten sing penasaran, mboten enten sing nika niki. Lek wis nemu sing iso ndongakno sing sak benere wong sing iman ning Allah. Lek sekedar Islam tok ndongakno ya gak payu, malah meso mlayu wedi. Anjene wedi kaya ngono bentuke kan ngoten. Lah niku Mas Wahid. Intine ilmune niku dalem iki pejah takdire Allah sing kakek Allah kalian pejah sing dipinta melalui bunuh diri lan disengaja. Pun baca cukup jemaat dalam lekuk.